Halo pemirsa, halo. Kiano. Aktore isih metangring nang dhuwur. Iki sengaja tak rekam. Ayo Pak Eko nyol. Turun. Golek nggon liya. Lah. Medun. Tenan to medun. Aduh. Mau sing ngakon gawe video metangringan ngono ki sapa? Sing gawe iki yo kameramen iki. Nah, tenan. Lah, piye to? Posisi apa? Sika tenan. Kameramen. Sika. Piye to ki? Kok gede aku. Iki gawe video judul apa? Wes. Yo, amedul. Wis kerkoso ning ngene. Wes. Pegel kabeh awakku. So nak ngene meneh. Sesuk aku wegah syuting aku kameramen ning ngene iki wah, gaweke wong wae. Wes. Niate saka awal gawe YouTube menghibur. Ya menghibur. Nek kaya ngene banget ki lho. Ki kon penek nang dhuwur kaya ngono. Mas, awakku segede kingkong ngene kok kon penek nang kono ki piye terusan maksude iki? Lah piye iki? Iki judul apa? Petangringan. Judulnya petangringan wae iki. Wis yo ngono pokoke motivasi gawe kanca-kanca sing do nonton sing nemu nek dadi YouTuber kudu sing semangat apa piye. Ya wis dadi kanggo kanca-kanca YouTuber kabeh maupun itu pemula maupun itu yang udah tenar yang udah penghasilannya udah ratusan juta per bulan, tetap semangat, tetap berkarya, jangan sampai pantang menyerah. Ade mlaku ki maju ora mundur ki kameramen iki cen garek nutuk wae iki jenengan kok mau rono kowe kanggo apa kameramen iki Kan ono estetik ono aduh lo tetap semangat, tetap berkarya. Los merdeka. Merdeka.